warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pamirsa pagiaran pawarta basa Jawi. Kapanggih malih kalian kula Yuni Banarwati saking sedasa kawan semester IPS. Kula badhe ngaturaken pawarta babagan kagiatan kaputrian ing SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Dina Jumat 13 September 2019 ing SMA Negeri Setunggal Wonosobo ngadakaken kegiatan rutinan yaiku kegiatan kaputrian. Kegiatan iki kudu semata-mata kanggo kumpul, menawi kanggo nambah wawasan bab keagamaan mligine siswi SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Kegiatan iki biasa dianakake ing pelataran joglo utawi kang sinebut pendopo. Kegiatan iki dianakake ing SMA Negeri Setunggal Wonosobo kanggo ngenteni bocah lanang salat Jumat ing Masjid SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Biasane kegiatan keputrian diisi dening guru-guru SMA Negeri Setunggal Wonosobo utawi para siswi SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Akeh mupangat kang bisa dijupuk saking kegiatan iki. Contoh wae saged nambah ilmu agama lan saged jalin tali silaturahmi karo kelas liya. Cekap semanten saking kula, mugi-mugi pawarta niki saged manfaat kangge kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.